lolo. Aku yo lolo wae. Innalillahi. Aku ora ngono. Ben wedi wong e, ben. La innalillahi. Wis meneng. Ya Allah Mas Bambang. Sing melasna nduk, sing melasna nduk. Aja ya Allah, Cak. Sepurane Mas Bambang sing akeh ya, Cak. Mas Bambang wis ora iso melok mayang karane, Cak. Nelongso rasane lek ganti MC ya. Hei, Mas Bambang sampun mboten enten nyawanipun, Mas. Jenengan paringi sumbangan beras-beras ngoten ya. kok beras ana bakul medulon aku. Gula mboten napa-napa, mie nggih mboten napa-napa. Bar aku buka Pun toko kelontong. mentane mawon kula mengke tumbasne beras nggih. Bagus. Mentane mawon mboten napa. He. Mentane mawon nggih. Nek anu wonge pun tiada.